sik ya kareng yo wektune uyak-uyakan lho pojo kaya ngono aja ganggu wong nyambut gawe. Sinten sing wektune uyak-uyakan? Nyong, kowe jam 3 iki lho. Niki Mas Dalang. Niki Pak Lurah. Ya. Sing ngaturi Mbak Ira Pak Lurah. Iya bener. Dan niko kan tiange ajeng ibadah kali sinden-sinden. Mbok niko pisan-pisan kula aturi minggah. Waduh. Dadi niko nggih remen nyanyi, wong niko dela melih, niko nggih ajeng magang melih. Oh nggih ngaten. Lah niki mbok jere sinten enten berkah Pak Lurah niki sinden sami kesawaban kan minggah. Aduh. Pak Lurah. Pancen lunyu kowe lambemu ya Mas Topo. Oh alah. Walah. Siki sampean ngomong lunyuk ranyong ket mau karo kae kan. Seneng. Ya seneng ya wong omong ya ditanduki masa omong ora tanduki. Nek bojone sampean nek ora demen gonyo. Lambemu kowe. Lah ket mau ngomong tua-tua bae kan cantik ya, Bu. Aku iki madhake anakku lanang lho. Nan Madhake anakku lanang. Allah. Lambemu. Niki Pak Lurah mawon. Pak Haryanto ya. Pak Haryanto nyuwun pangapunten. Minggah panggung. Masyarakate menika kangen sangat menawi panjenengan derek nyekar wonten mriki monggo kula aturi wonten pinarak wonten panggung. Nggih. Monggo dipun sepoti Mas So, Kliwir. sepoti so ayo. Udah dulu monggo Pak Lurah. Walah. Walah yo. Gemblung. Monggo Pak Lurah monggo. Wes. Pancen gemblung tenan. Maksudnya ben Pak Lurah tekan kene kan. Dintekke wektune ya. Nggih. Tekan kene. Monggo Pak Lurah. Nggih. Ket napa Mas Topo? Lah mungkin sedekah. Cek. Aja moro-moro kaya ngono. Isin aku lho, isin. Maksudnya panjenengan wong kula remen nek jenengan nika nyanyi kali Mbak Ambar. Saestu Pak Lurah. Jane ngaten. Niki mbok kula badhe magang melih ngaten lho Mas Topo. Mbok terakhir teng mriki. Ning mugi-mugi mawon Mboten Pak. berlanjut nggih. Lanjut. Ampun ngoten lah Pak lah. Ning kula mboten teng gondang legi mboten mangani Pak wedhus. Monggo kali Mbak Ambar niki dipun Ambar nggih. rencangi. Diderekke kok direncangi. Wong Ambar ke direncangi. Diderekke. Dereke kan kowe. Kowe ndasmu kowe. Lah nek kowe apa? Nyong. Heeh. Ya pada. Ya nyakong karo Ira kan. Ya. Oh, ya kaya kowe to jebulane. Pantes sampe mau manjuk-manjuk bae jebule pengen ya. Mulane kadang ngomong de bojo mungkin seneng karo nyong malah. Oh. Nggih, ceket-ceket. Engko lagune apa Pak Lurah? Ninggal katresnan. Siap. Siap. Ngiras pantes minangkani pun betanipun Mas Putra Baris niki request.